Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sowan nang aku nek semangat ngene iki. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem sedayanipun warga Dusun Mangunan, Desa Mangunan. Leres nggih Pak, Bu. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak Lurah ugi Bapak perangkatipun. Mboten supe dalam aturaken wilujeng dalu kagem panitia ugi Bapak keamanan. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumoga Kang Mas dibaringi gekang iki gambang kiwa. kepengin iso urip tentrem biakne sendiri biakal urip sendiri
suci Mia isin kiro Tiada bisa sosok barang-barang berdiri saya Gila ada TNT audio Walas nomeriku Iki isun suci Mia isin kiro Tapi akan bisa susuk terima kasih Berujuk kondone wangi Kodene rasa suci Rikasi terane nyawa Gampang sun laki dunia sini sun lan riko nyatu siji yo sing ono mari wong mangun sayangi yakin riko wong waduh udah lewat turuti wong sinta lho iki kisah apa Mas Krisna rahasia deh welas mriko iki isun suci Mia isin kiro Tapi akan bisa susuk Berujuk kondone wangi Kodene rasa suci Kambang sun kiwa
Terima kasih. Wow. Wow. Ningsan mana? Dalam Om Jono. Nih kau rada neket. Gak apa-apa. Masalahnya kan alhamdulillah tarobe ya lancar jadi ya. Cuman Leres. istirahatnya Nggih. diatur makme gitu jaga. J. Terutama mimi Ihir. Nggih Ding. J. Alhamdulillah kalau mau sampun ngaturaken sembah nuwun dumateng masyarakat Dusun Mangunan, Mangunan. Desa Mangunan, Kabut Jombang. J. Gini acara dalu niki tasakuran sedekah bumi, ruatan bumi dan doa bersama. Oh J. Wis Tiga acara- hari 3 malam ya Oke, terus. mulai tanggal 6, 7, 8, puncak acara tanggal 9 dalu niki. J. Lutruk Budi Wijaya. Budi Wijaya. Niki pertama kali nggih Om Jono? Nggih, Oh, seingat nggih. kula selama kula nderek Budi Wijaya ngawula teng mriki, Abah Said sakniki, Abah Didi lebih niki teng Mangunan. J. Sembah nuwun. Mudah-mudahan ning yang mriki remen insyaallah J. tahun depan. Remen nggih Pak Bu nggih. Remen nggih. Benjing nanggep paling nggih tahun depan nggih. Oh nggih, awas sampeyan gak nanggap. Gini, sebelum minangkani pembunutan yang sudah saya pegang, yang terima, J. kita kasih kesempatan dari Bapak Panitia. Tadi udah pesen. Mas, tolong Bapak Panitia perangkat disuruh naik. Nggih. Pun Monggo, niki. pripun Bapak yang pesan tadi? Nggih, Bapak Panitia dulu atau Bapak perangkat dulu? Kayaknya niku Nggih. Bapak napa niku Bapak perangkat napa? Yang jalan niku. Om Ya Jono. monggo Bapak Panitia dulu support Mas. Yuk. Sahabat berada di atas panggung, J. monggo. J. Bersalam-salaman iki. Nggih. Masalahnya nembe dalu niki. Nggih. Ditepangan kali masyarakat Kemangonan. J pripun Bapak? Lagu sing dinyuwun. Oh, J Om Jono. Manten-mantenan. Loh, nggih, monggo. Ihir. Lagu niki niki wonten ingkang nyuwun ora liya yaiku anakku lanang yang tadi siang sudah sakral juragan ngedokno weh jan wis cah iki wae. Cek. Ebes minta lagu iki. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dompet dah. Ompon Maksudnya Ngaten tok. nggih, monggo yuk terus satu dua mantenan sobat. Wong murah-murah aku pengen konco-koncoan syukur bisa terus gelem-gelem Apa iya to, Mas? dibacoke terus pacaran Matur suwun.
betulan malah kelihatan muara beneran. Kalau gitu aku gak coba-cobaan, apalagi berpikir kawin-kawinan. Kita akan suci-suci, moga bisa terus manten-mantenan. Sesok segera dino Haji Audio Original Jaya Video Tron, terima kasih. sopo sing anggap wong murah-murah. Aku pengen mau kenal-kenalan, syukur bisa terus gelem-geleman, dibatuke terus pacar-pacaran. Kelihatan marah beneran. Kalau gitu aku gak coba-cobaan, apalagi berpikir kawin-kawinan. Terima kasih. Akan suci-suci, Iya mas. moga bisa terus manten-mantenan. Moga bisa terus manten-mantenan. Iya. Mantan-mantanan sampun. Napa? Napa? Kanggo Riko. Kanggo Riko. Kanggo jenengan. Nggih. Kanggo aku. Kanggo aku kapan? Saiki. Mas Jono. Nggih, Ning, pripun? Nyuwun niki kanggo Riko. Nggih. Nada cewek Nekar apa piyambak? cowok? Cewek apa cowok? Nada Oh, cowok. cowok ono pakai apa? Jih. Nggih. Cowek. Karuane oleh program. Heeh. Nggih, Ning Nur Fadila dalu niki teh Haji Audio Nggih. kerja bareng kali Citra Citra. Audio. Bukan Citra Nada, tapi Citra Audio. Audio. Nah, nadanya tertutup oleh Nadanya tertutup. niki. Terima kasih atas kerja bareng Ki Haji. Haji, matur sembah nuwun. Nggih. Monggo yuk terus kanggo Riko. Siap.
bisa ngalangi niat iki masyota samudra sun arungi sing ana hal bisa batasi welas iki masyota sampurna jote ukirani paribasan dunyane kanggo riko siji mung riko nang ati ingsun selawase separuh raga iki ya rampung kanggo riko Asli Budi Wijaya. sing ana hang bisa ngalangi niat iki masyona samudra sun arungi sing ana hang bisa batasi welas iki masya ilang nyawa sun pelani paribasan sun akonti kanggo riko siji mung riko nang ati ingsun selawase separuh raga iki ya rama kanggo riko siji mung riko nang ati ingsun selawase separuh raga iki ya rama kanggo riko Nggih, kanggo rika sampun. Pripun, Pun? makasih Nggih, sama-sama. Oh nggih, Bayu wis kaya riyo salaman barang. Nggih, Bapak, terima kasih. Nggih. Mas. Gino. Nggih, kanggo rika sampun, Mas. Sampun. Iki Bapak panitia, Bapak perangkatipun nggih. Sampun nggih katase. Duko. Sampun apa dereng niki, Bapak? Menawi tasih dari tamu undangan. Nggih. Untuk hari ini saya sapa dulu, Mas. Monggo. Untuk ibunya yang di sebelah kiri, sebelah kanan, yang di depan masih semangat, nggih. Tasih semangat. Yang lebih keras lagi masih semangat.
Oke, terima kasih. Saya tunggu tahun depan ya, Ibu. Amin. Ya, Mas. Mas, Nggih no. wonten serat apa mboten ten mriku? Wonten. Wonten. Nggih Nggih. napa? Nah, niki penggemar setia. Isu-isu no aku istirahat juga. Tonggo-tonggo desa maksudnya. Nggih kula baca ben seneng piyantune abahe. Nggih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Dari penggemar Lutut Budi Wijaya, penggemar Nggih. baru. Salam dari Abah Kayen dan kawan-kawan. Nggih, wilujeng dalu Abah. Beralamat di Desa Jatiduur, Kecamatan Kesamben, Jombang, no. Oh, nggih, tangga jenengan niku berarti. Isu-isu aku diduga. Nggih, ada atur ini. Minta lagu atau nyuwun tembange Jambu Alas Jambu alas. buat yang baca dan sukses selalu Budi Wijaya. Oh, nggih, itu selalu sukses ya, Wah. Wassalam dari Abah Kayen. Nggih. Juga dari Peterongan juga hadir. Oh, nggih, yang jauh. Yang diminta gelang alit Gelang alit. panjenenganipun Bapak Jamal Peterongan. Oh, nggih. Alit. Matur sembah nuwun, Bapak. Ugi wonten Sabu Ngerandulor Peterongan juga. Oh, peterangan juga. Yang diminta Napa, Mas? dudu watu hang diarani pasir gulu pedhot. Dulu pedhot. Ditunggu. Nggih, niki nggih wonten Mas ten atas. Nggih. Ten bawah juga masih napa mboten? Tasik dari Kediri. Kediri, Gunung Kelut. Lalu hadir. Yang diminta Biasae to. napa? Weti. Wete. Warung tenda. Warung tenda, nggih. Ya sebelum pindakan pamulutan dari bawah, yuk kita kasih kesempatan bagi Bapak Sekcam, Bapak Camat. Oh, nggih. Ah, ini yang di atas juga ada, tapi tunggu dulu. Tunggu dulu. Nggih. Nah, dari Bapak Panitia sudah kasih informasi. Monggo Bapak. Nggih, monggo Bapak.